iki sinden apa Ulasawa? Lho kok anggere ngopo kok nyembur kancane? Kowe ora ngerti sinden kuwi ya. Aurane sinden. Sinden kambune wangi. Gambang wae wetan. Ya terus iki sampe jamban kaya dodolan iki dodolan. Alah alah timbang awakmu dodol BH. Oh iya, aku sembarang tak. Oh iya. Nah ya. Iya. Nate cap. Apa? Ya mbok, ati tanda nate. Apa sajake kowe anu lek dilatih Kak Sarki kurang marem. Oh, ora. Milih sing halus-halusan. Oh, aku wani kulo wani. Sik cukup awakmu dhewe wae. Lah nyapa lho iki Lho. bebas iki sing kaya Arjuna ning kene awakmu cepakane kaya ngene ayu. Arep cepakne nuwun sewu lho Mas. Cak. Pripun? Nuwun sewu lek mbake sing setunggal niki kali sing setunggal paribasan menika niki kelangenan. Kelangenan dulur mriki lho Mas. Mbak Birgita karo Mbak Vino. Oh. Niki kelangenane Pak Agung Dewa. Oh, Pak Bu Kesi, Ibu. Pak Kaji Bejo Pak Kaji bejo lah sampai iki. Tindak neng Mekah. Nah, neng Mekah. Mugi-mugi warga Polorejo gesangipun berkah lan barokah. Penonton, Allahumma amin. Nah, ya piyayi loro iki sing jan ngentek-ngenteki ning Ponorogo. Anggere nek wayang ya mesti Mbak Lucy, Mas Gareng, Pacitan lho kuwi. Gek sinten sing ngendika? Kula Lah mbok cekek demit aku rene sik pisan iki. ukur ngono dadak cekek demit lho. Lah wis sumpah wis ajong jumblek alhamdulillah lho. Mbok lek Mbah Lurah Mbah Riyanto nggih nembe niki kula. Amung omah kula mencelok mriku. Nun sewu. Nggih. Mboten kok kula umuk mboten nggih. Nggih. Sing usul teng Mbak Lurah dagelane mangke Mbak Lucy niku kula. Mergo kula ndek dasar, mumpung tasik bar sawah, mangke yen besar dibeleh niki mangke. Rencana kula besar belek Beleh. timbang dibelek. Iya. Niki lek besar mboten dibeleh Mas nuwun sewu. Piye? Isik rutin dikombor. Mergo kurang gedhe. Lek didol ora payu. Yen aku dadi Mbak Lucy kudune ora trima. Dilokne kuwi luwih enom lho kuwi ngelokne sampean kaya ngono kuwi mosok ditampa. Alah mboten napa-napa, dereng nglumpuk ibu kula. Kira kula ngomong lah ibu kula nglumpuk kok idoni. Lah aja mbok idoni, aku mbok idoni ning Jambon iki ilere teko saprene urung mari. Ora mesakne lho ning Jambon, enek Jambon dadi panu. Terus kok idoni ning Medion dadi kurap. Kowe ngenyek lho, ora ngerti fungsine sapi. Nyuwun sewu nggih Mas. Monggo. Mulyo. Nggih. Fungsine sapi, ilere sapi kula kena nggih maskeran. Ilere sapi kena dienggo maskeran, mari mempercantik, memperhalus kulit. Lho, ya toh? Mari ngono kulite sapi lho. Kena nggih apa? Kena nggih karpet, kena nggih hiasan. Lho, rena-rena. Sepatu. Nggih sepatu. Terus letonge tong kuwi kena nggih pupuk kan. Pupuk organik kuwi lombok-lombok karo terong kuwi. Diwenehi pupuk letonge sapi kuwi mari subur. Ngerti kowe? Piye, Reng? Kena urung? Eh? Wis kena urung? Ya wis ora masalah, Dek, iki kadas, saiki kurap, saiki drenyeh, ora apa-apa. Siji sing kudu mangerteni. Apa? Susune sapi ku memberi gizi kabeh piyai-piyai ning kene iki lho. Loh, jaman tanggaku kena gizi buruk nggih, nyuwun sewu. Pak Lurah wis mumet kok. Arep nukokne susu anggarane kan entek to. Wah, akhire aku ngadeg le ning ngarep bali desa. Terus tampengi wong sak cekok. Eh, yu, yu. Gila. Eh, wong sak cekok mbok empengi. Upamane sing mbok empengi Pak Haryanto lu terus piye? Ah, makane saiki Pak Haryanto malah mulus. Mergo Ya aku mau empengmu ta. Oh, nggih kedaluan kok mau. Wah, Mas ya kok ya. Ngeten lho, Mbak Lusi, sewu, panjenengan asli piye Ponorogo? Nggih, alhamdulillah. Tegese suasana di Ponorogo sing pirsa lan jenengan. Nggih. Kula setiap sowan Ponorogo sing mirsani kados mekaten. Nyenengaken to? Napa niku sebabe napa? Piye mriku ngantos ngoten lho? Piyai mriki niku karena cinta budaya, nguri-nguri budaya lan ngurip-ngurip budaya. Tur panjenengan lek wis dicintai piyai Ponorogo kadung gandrung, jenengan ra tau dinyang, nggih ta? Nggih. Sepira nyah lho piyai Ponorogo iki ngono kuwi. Kowe piro? Sembodo. Kowe bengi iki piro, Yu? Aku ora tak oke. Aku ngene ngene. Mergo ngene, Pak Haryanto itu kan terkenal piyainya baik gitu. Tadi niki wau sak rombongan Bu Camat beserta lurah-lurah sekabupaten kecamatan Babatan mboten saged rawuh karena nembe studi banding di Magelang. Niki sing makili para bapak carek-carek sedaya. Oh, nggih. Tur kanca-kanca lurah ngrasani ngeten, yuh rasane nelongso mboten saged nenggani pagelarane Mbah Lurah Polorejo karena Mbah Lurah Polorejo niki terkenal piyayine entengan. Leres. Sae, dadi kanca-kanca sami getun mboten Supel saged. ngoten. Nggih, sae wis nyah-nyoh piyayine. Lah, nggih, Nggih to. saking. Mbah Lurah kang pundi to? Lah, kuwi melem kan mau roh-roh. Lah lek ketok lho aku weteng. Eh, awakku ngomong Mbak Lurah peteng to. Pundi to? Ya, Nyuwun sewu. Terus Endi? Ingkang pundi Mbah Lurah? Oh, kuwi lho sing rekmane dijambul kuwi lho. Sing pundi sanggo wangun? Eh, Kok goreng? Pundi? Eh, Oh, Kang. Oh, nggih. Oh, sandinge Mas Goreng menika. Iku pundi? Mbak Lurah ke sing ngagem songkok cempeng dik. Oh, alah, masalah. Ngomong petang-peteng. Piyayine. Wong sing digoleki genah Mbak Lurah iki. Arep lumer iso ngene ngene. Piyayinya hitam manis, auranya sabar. Leres. Nggih. Nggih, alus. Untuk salam saking konco-konco Mbah Lurah, tapi estu malam hari ini luar biasa pagelarane. Agane kok, Yu? Dalange kondang, Dalange yo Mas gak Cahyo ora. tadi. Eh, sapa sing ora ngerti? Ki Cahyo Kuntadi. Dosen ISI Surakarta. Dalang percontohan. Jadi iki para dosen-dosen kabeh sing ngabohi. Yu, Yu, Nyapa? Aku tak ngalih rene. Lah ngapa, Reng? Urung sampe dagel raiku bonyok idu tok. Lah iki Lho, kuwi saka semangate Mbak Lucy kok ya. Lho kok semangat apa semangat iki sidan apa ula sawa? Lho kok ngagir ngopo kok nyembur kancane? Kowe ora ngerti lho sinden kuwi ya. Aurane sinden. Ah, sinden kambune wangi. Mriki mantep kok mendem. Sinden ki ambune wangi-wangi. Lho, oh abah wis sinden ki mengandung emas batangan. Kok tak naik kelet-let dadi emas setengah gram rotol. Eh, aku ora dadi mas batangan kok, Yu. Lah apa? Aku bar mangan bakso. Ora dadi batangan. Nggih, Mbak Lucy kalian Mas Gareng. Hajatipun bersih desa. Bersih desa. Nggih, wonten Nawala niki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking keluarga besar KUD Sukamaju, saking Laladan Sukorejo Ponorogo menika klebet Pak Karsono wau nggih. Kagem Pak Dalang Cahya nyuwun gending Caping Gunung kalian Ninggal Katresnan. Nggih, dawuh. Gending menika kagem sedaya pamirsa sugeng mirsani wayang kulit sedalu natas bersama Dalang Ki Cahya Kuntadi sampun kesupen benjang tanggal 25 April mirsani wonten Desa Kedung Banteng. Nggih. Matur nuwun saking KUD Sukamaju tertanda Bapak Haji Karsono SP. Nah, nggih niku. Ugi wonten melih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang kula Mbah Untung sing Mbaureksa. Apa iki? Gogo Kalang nggih. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagu Kembang Rawe. Lagu niki mangke kula aturaken sederek Anggi sing dodol cemoy. Nah nggih. Kalih sederek Suprih sing dodol cemoy. Nggih. Di warung-warung ya do dikirimi lagu. Nggih. Ugi menika malih setunggal saking Mbah Wotahid mantan kamituwa Dukuh Polorejo Krajan. Nyuwun gending utawi sekar gula klapa Kembang Rawe. Gending menika dipun aturaken dumateng Bapak Haryanto, Kepala Desa Polorejo saha pangombyongipun, pamongipun Bapak Suhari SH sekalian selaku anggota dewan perwakilan rakyat dari PKB, juga Bapak Ibu BPD lan LPMD Desa Polorejo, ibu-ibu PKK dan Karang Taruna, konco-konco kelompok tani se-Desa Polorejo dan sedaya para penonton. Caping Gunung riyen Ning kula niki badhe ngentune salam rumiyin wau saking penggemar jenengan pun sami nyewa kendaraan demi mirsani jenengan iki wau rombongan ten mriki. Saking pundi? Nggih, saking Kelurahan Keniten wonten, saking Kelurahan Bederi wonten, saking wah Babatan wonten, komplit niku nyater mobil. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Spesial untuk Mbah Lurah lek ndhawuhi ngeten. Engko kancanono Mas Gareng teko limbukan wae pun beres. Untuk malam hari ini tak diskon sampai goro-goro ora bayar, Mbak. Wah, ini lek gak karo Cahyo Kuntadi aku sulit. Pak Yanto. Ya, Mbah Lurah biar tidak sedih karena teman-teman Lurah tidak. Betul. Nggih. Tadi Pak Lurah Kabupaten campur ya. Nggih, Mas Kabeh sebolo-bolo kabeh. Sakniki caping. Caping Gunung dijenglengke, sing jengleng Mas Gareng, sing nembang Bu Lusi. Jengleng Caping Gunung. Nggih. Pamundhutane Mbah Lurah niki mau. Mbah Lurah napa warga masyarakat? Bapak Haji Karsono. Pak Karsono. Nggih. Pak Hari, Pak Diman. Muga-muga, muga-muga. Nggih. Pinten, Mas? Monggo. Saben bengi nyawang Rumamane slebore. Lah sing jenggleng kaya ngono, jenggleng Mbah Lurah ku ya semangat. Ya wong ki lek karo wong larang ki ya lek gething ya aja nemen-nemen. Lek wis ki ya ora sah ngene. Wong pe wis wae kok ngene. Sosok wong wedok iki lek beda karo wong lanang ya ngono. Mosok lek wis bar ya ngene ngono. Beda lek bojoku. Piye? Wah, bojoku lek bar ora ngene ngono ora. Piye? Wah, ayo ngono. Eh, ngono. Coba. Yen memajang gak gelem disingkur. Ya wong aku rono sik. Among karo Janar kuning, janar kuning, janar kuning. Piye Mbak Lusi? Anu, kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Biasane niku Gareng Pacitan kan tiange kan teng mriko pesisir pantai, jadi energik orangnya. Biasane niku gablul teng wong barang iso kok. Apa nek Polorejo bayar larang-larang kur ngumbule terus sakmo. Iya. Nggur dene. Nggur ping pindho. Iya. Ah, tepuk tangan Bapak Ibu. Sae napa sae? Malih. Malih. Halo. Iya. Nah ya. Semua ya nang-nangane ngumbul. Loh, aku kan yang menunjukkan bahwa kamu itu seseorang yang multi Oke, baik. Aku wis gur manut tok karo bapak. Gambang wae wetan Wong aku seneng aku bar glothek kuwi ya terus buka lawang gluduk. Kok mbok parakne rono bar-barane? Lah bojomu teko. Lho lho lho, ning panggung iki nek bojo-bojo wae, ning panggung iki kita milik umum. Milik umum saiki kok apik kok mulih aku ditonjok bojomu kok. Oh, kalau di panggung itu harus profesional kerja. Contoh, Mas Cahyo Kuntadi kan garwane Bu Kesi. Loh, kalau di atas panggung Mas Cahyo milik umum, milik kabeh sing mirsani. Ngono tenan. Iya. Oke, baik. Engko ora oleh nyedek beneran demok sampai demok sesuk enek dagelan ndak sih. Wong lanang bingungne adoh jarene kudu sing totalitas lek wis cedhek arep mbok ilangi ndasku aku mulih nggawa ndas apa? Ya nyilih sirah tanggane. Kan yang duwe sirah liyane. Wah, ngomong ya apa? Ya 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 ya. Ya Ya kowe ngono yo. Ya. Pacinta. Apa to, Nek? Piye, Reng? Wah, nek mak gadul-gadul mang to, Rek. Anyang-anyangen yo. Lah kena apamu wong nyenggol wae ora kok. Lah selebormu nyanggone anake bocah. Wong iki kudu energik lho, sampeyan iki sik enom. Nah, lincah. Ora dadi kan imbang imbal-imbalan. Aku lek duwe bojo kaya sampeyan energik, sing wedok ya kudu energik. Ngimbangi. Ya wong ngimbangi ya delok-delok ta yu. Wong esuk aku bar ngedos kok yaine kok ngimbangi aku ya semaput. Kareng laris ngedos. Ora kuwi dene Polorejo lho. Terus iki wis apik jamban bar yo dodolan iki drodolak. Alah alah timbang awakmu dodol BH. Oh iya, aku sembarang tak. Oh iya. Nah ya, Iya. Minat cap. Apa? Ya mbok pasti tanda nati. Apa sajake kowe anu lek dilatih nikah sarki kurang marem. Oh, ora. Milih sing halus-halusan. Oh, aku wani kulo wani. Sik cukup awakmu dhewe wae. Lah nyapa lho iki Lho. bebas iki sing kaya Arjuna ning kene awakmu cepakane kaya ngene ayu. Arep cepakne nuwun sewu lho Mas. Pripun? Nuwun sewu lek mbake sing setunggal niki kali sing setunggal paribasan menika niki kelangenan. Kelangenan dulur mriki lho. Mbak Birgita karo Mbak Pinoh. Oh. Niki kelangenane Pak Agung Dewa. Oh, Pak Agung Dewan karo Pak Hari. Pak Hari. Cara panganan ngono ya. Sing dahar iki Pak Agung karo Pak Hari. Oh, terus Terus lek Mbak Dian kali Mbak Dia Mbak Dian kali Mbak Mira. Mbak Mira niki cara kelangenan kelangenane niku Mbah Lurah Haryanto. Mbah Lurah Haryanto. Terus Terus Bu Kesi sak mriki. Nah, Terus niku remenane Mbah kami tuwa Iwan. Mbah Iwan lek saku. Ya RT ku polo ngono. Kok yo. Iya. Iya. Panas. Ora. Nggih tarikan coba ngecek sinden-sinden kae. Yo. Nggih. Dulu saking Mbak Lia, ya Mbak. Iya. Coba. Tuku meja Meja, brukne gareng. Karo kursi. Apa sih? Warga Polorejo mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Gandeng piyai Polorejo iki piyai budaya, piyai nyeni, mesti ling ngamini ya ngangge budaya. Lah ngeten iki, Pak. Allahumma amin. Kersa nggih, Pak nggih? Nggih. Sing kersa kula dongake putra putrine soleh-solehah. Amin. Monggo. Siji, loro, telu. Allahumma amin. Kiai budaya, Pak. Mangke melih. Yo, selanjutnya Bu Triastuti. Yo. Mangan sego lawuhe tempe. Wah, kowe tak iku, Mas. Pojokan alun-alun jos. Iya. Al. Mugi-mugi warga Polorejo tansah sehat awake. Allahumma amin. Hebat Mbak Tuti saiki solehah. Aneh-aneh. Selanjutnya Bu Kesi, Ibu. Pak Kaji Bejo Pak Kaji Bejo lah sampai iki. Tindak neng Mekah. Nah, neng Mekah. Mugi-mugi warga Polorejo gesangipun berkah lan barokah. Penonton, Allahumma amin. Mbak Mira, yuk. Ana Mbah Arjo Ana Mbah Arjo tindak Surabaya. Tindak Surabaya. Mugi warga Polorejo tansah bagya mulya. Penonton, Allahumma amin. Ya, Mbak Dian Munasiro. Tuku botok. Iki magister seni kok iso ala kucluk iki lho. Mungkin nek digenderi kaya ngono gamelane ya kaya ngono apike lho. Ketoke kelingkingan awake dhewe iki dadine swarane griyut. Sik, contone sik Mir, sepira Mir? Tuku beton ta. Nah, Tuku botok. Nah semono kuwi. Bir contone iki. Ayo Bir. Nah. Tuku botok. Dian, ya. Tuku botok. Yang tene kowe.